Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan ta'immatan bidawami mulkillahi. Do'elingo iki zamane wis tuwo, tuntunan agomo do dianggep kuno. Lakonono ajarane wali songo sing ra kerso ojo nyacad ojo mino. Ajarane wali songo werno werno, zikir tahlil kirim dungo lakonono, moco Quran lan solawat kulinono, ziarah kubur ojo nganti dilalekno. Ono carane dakwah lawan budaya, umpamane kaya Sunan Kalijaga, pituture lebu ati ora krasa tuntunan agama bisa diamalno. Wis kabukten rikala zaman sakmono, akeh para manungsa nyembah berhala, banjur sadar laku musyrik ditinggalno. Podo